Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. La sholat liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Sholat itu tidak dianggap sah tanpa bacaan apa? Fatihah. Dan kata hadis sing nerangaken Kanjeng Nabi dawuh sahabat ala aduluka bikanzil Quran atau bi ummil Quran. Dan niku kalian Nabi dijawab napa Al-Fatihah. Nah, sing kula niat kula sampaikan teng mriki bahwa kemudian niki eling-eling tenan nggih. Gairah baca Fatihah atau semangat baca Fatihah itu hilang saat lafat-lafat sing menjadi pakem nggih niku rumono nggih. Lafat-lafat sing menjadi pakem niku pun menjadi rutinitas. Nggih, lafat-lafat sing dadi pakem pun dadi napa? Rutinitas. Agama atau apa saja itu kehilangan roh ketika hanya menjadi rutinitas. Makanya itu tanggung jawab seorang ulama atau wali atau siapa saja untuk menghidupkan agama lagi lewat bahwa itu menjadi mental, harus menjadi karakter, ya, menjadi napa, mukhul jasad, ya, menjadi insijam bil qalbi, menyatu dengan hati. Misalnya ngeten ya. Kalau ainul yakin, hakul yakin bahwa kulo benar dan ini harus disyariatkan ya. Kulo nu berkali-kali dingendikani bapak untuk ijazah kangge Kiai Hamid, kangge guru-gurune kan sering mau Fatihah 100 kali. Itu dari segi rutinitas atau dari segi jumlah. Tapi sebetulnya lebih dari itu ya, niki kulo terangaken ya. Kita atas nama sebagai ulama, atas nama sebagai napa nggih tiyang sing nyekseni perubahan zaman. Niku kemudian Fatihah atau agama itu tergusur oleh kata-kata yang diciptakan masyarakat modern ya. Misalnya demokrasi, misalnya kesejahteraan, misalnya apa ya. Sebab niku lewat ngaji niki kula baleni malih nggih. Kenapa Fatihah menjadi umul kitab dan kenapa pula diulang-ulang saat napa sholat? Intinya Kanjeng Nabi nah hadis qudsi Allah dawuh qasamtu sholat baini wa baina abdi nisfain, sebagian riwayat ismen. Nisfun li wa nisfun lil abdi. Fa idza qala al abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Qala hamidani rabbi. Sampai malik yaumiddin. Ketika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ngendikan wahadani abdi atau zakaroni abdi. Ketika mulai ihdinas siratal mustaqim, Allah ngendikan ini hadza li abdi wali abdi masalah. Ini jatah hambaku dan bagi hambaku berhak mendapatkan apa yang ia minta. Oke. Perlu kula aturaken teng mriki bahwa ya kula bolak-balik matur ya. Ketika kita maca misalnya alhamdulillahi rabbil alamin, bahwa segala puji, segala nikmat, segala keagungan, segala yang ada di bumi ini hanya milik Allah Rabbil Alamin. Itu satu kata pakem dalam Islam ini. Satu kata pakem dalam Islam bahwa segala puji, segala kebaikan, segala yang baik itu milik Allah. Kenapa ini dikatakan pakem? Di era jahiliyah tentu orang mengkaitkan nikmat itu karena berhala, karena lata usia. Di era modern orang mengaitkan nikmat karena uang, karena fasilitas. Di era yang semu kayak ini orang nikmat nunggu kalau jabat, kalau punya uang, kalau punya pengaruh. Sehingga saat orang bisa memusnahkan itu semua, ya, menghilangkan itu semua, dan meyakini bahwa semua nikmat itu karena Allah, semua kebaikan juga karena Allah. Maka ini menjadi pakem dalam Islam. Alhamdulillah, bahwa yang berhak dapat puji hanya Allah, yang dapat pujian hanya Allah. Sebab itu Allah benar-benar tersanjung sampai ngendikan fa idza qala al-abdu alhamdulillahirabbil alamin qala hamidani abdi, hamida muji ini sapa napa? Abdi. Nah, kata pakem dalam alhamdulillah ini benar-benar pakem. Satu kata yang luar biasa, satu pakem. Karena alhamdulillah ini harusnya bisa menghilangkan kesirikan, Kegembiraan di luar karena Allah. Dia memantapkan tauhid, memantapkan segala yang menuju tauhid dan menghilangkan sing berbau napa syirik. Niki penting kula aturaken sehingga roh bahwa alhamdulillah sebagai ruhul Islam itu kelihatan sekali. Alhamdulillahirabbil alamin. Qala hamidani abdi. Hambaku benar-benar muji saya. Nah, kenapa muji dimulai dengan alhamdulillah? Kalau bolak-balik matur bahwa segala perilaku hamba atau mental seorang hamba niku harusnya menuju Allah itu arahnya menyanjung. Ya, mulane alhamdulillah boten enten istighfar. Kula nu termasuk ulama sing nak istighfar rada pelo. Dia tahu ya sering, tapi tidak sesering membaca alhamdulillah. Karena alhamdulillah itu paling sering diulang-ulang di Quran dan itu harus menjadi pakem. Ya, menjadi apa? Pakem. Boten hamidullah, tapi alhamdulillah ampun salah paham ya. Kula bolak-balik matur. Dalam ilmu tasawuf maupun ilmu balaghah. Cara ilmu balaghah niku nak muni hamidullah niku bahasane insa. Nggih, bahasane napa? Insa. Hamid tu muji ingsun Allah ing Allah. Niku cara balaghah, cara tasawuf. Kowe iku sapa kok nganti muji Allah? Umpama muji tenan, muji nganti sepi. Sepiro? Tigane Mustafa muni, aku mbek hormat mbek Gus Baha. Hormati Mustafa paling sepiro? Paling nyucup. Nah, dhuwit receh dikekno. Nah, umpama hormat nganti napa? Sepiro? Sebab itu di Quran itu tidak ada kata alhamdulillah yang diisnadkan lil mutakallim. Semua Quran, semua hadis itu Nabi tidak pernah mentradisikan misalnya orang sabbahtullaha atau hamidu. Tapi semuanya dengan bentuk pakem. Itu kalam khobar. Kalam sudah menjadi kalam khobariyah. Alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, lillah. Kenapa demikian? Karena kalau hamidtullaha, saya muji Allah. Umpama kowe muji tenan, muji nganti sepiro? Jadi kalau dalam rasa balaghah itu misalnya sampean muni, Sultan adalah orang agung. Dengan mengatakan saya menghormati Sultan. Itu beda sekali. Kalau saya menghormati Sultan artinya saya pribadi menghormati Sultan, mbah wong liya. Atau kowe menghormati Sultan oleh menghormati nganti sepi. Beda kalau dipakemkan. Dipakemkan gini, Sultan adalah manusia agung. Gitu. Itu semua orang yang menyalahkan Sultan itu salah. Kulo boten republikan, boten Sultan niki maksud kulo niki bahasa. Apa contohnya ganti SBY itu kalah Prabowo. Ini kalau balen. Ini ben sampean ngerti. Saya di sini dalam promosi. Kenapa Fatihah benar-benar begitu terhormat, begitu hebat di mata Allah? Bersama ngerti asal usulnya. Mergo nek jadi rutinitas itu kita akan kehilangan apa? Gairah, kehilangan apa? Roh. Kalau baleni. Kalau mau kan mun matur, Fatihah itu semuanya pakai kata pakem, kata dasar. Secara konstitusi itu kaitannya undang-undang apa? Dasar. Faiza qala al-abdu, ini hadis qudsi, alhamdulillah qala hamidani abdi. Hambaku muji aku. Pangeran tersanjung sekali. Nah, saat ini kan secara tasawuf, secara ilmu hakikat, bahkan secara ilmu lughat, ya, ilmu apa? Lughat, kados balaghah. Itu kenapa tidak hamidullah? Saya muji Allah. Karena umpama kowe muji, muji nganti sepi. Nah, misalnya aku duwe duit 1 juta. Terus aku muni, aku muji Pangeran. Berarti Pangeran tarifnya mau apa? 1 juta. Nah, jadi caleg DPR Bantul berarti Pangeran tarifnya mau terima apa? DPR. Iku mau muji. Tapi beda kalau dipakemkan. Kalau dipakemkan itu tadi misalnya sama mengatakan Sultan adalah manusia agung. Itu siapa saja menghina kesannya salah. Allah adalah zat yang harus disembah. Allah adalah tempat tujuan akhir. Allah wis. Itu tidak ada di kata-kata manusia muslim meyakini Allah Samad. Tapi tidak ada kata-kata manusia muslim atau manusia mukmin meyakini Allah Samad. Tapi dipakemkan Allah wis. Memang Allah benar-benar zat yang menjadi tujuan akhir. Paham ya, Gus Nane? Dan wiridan untuk mandi tak ijazahi. Mergo wiridan model kiai Gus Nan niku jek ana anania ya, muni sekolah kula. Makanya dalam tasawuf kemudian dikenal makam fana, makam yang menghilangkan diri sendiri total di depan kebesaran Allah. Nggih. Karena kita muni saya, umpama tenan kowe hormat iku nganti sepi. Sepi. Wes ngono cek umat-umatan. Lagi di duwe, lagi di rezeki muni hamidullah. Nah, lagi ra duwe napa? Rezeki. Sehingga alhamdulillah dipakemkan sebagai konstitusi, sebagai dasar. Alhamdulillah. Begitu seterusnya, Ar-Rahmanir Rahim, Malik Yaumiddin, semuanya pakai kata pakem. Bahwa ini Pancasila, konstitusi negara. Bahwa ini presiden orang agung misalnya, ini ulama orang agung. Itu lebih pakem ketimbang sampai mengatakan saya hormat presiden, saya hormat sultan. Karena saya ini kan kemudian sebatas makna sih. Saya sing dimaksud wa ma qadarullah haqqa napa qadri. Mereka tidak bisa mendudukkan Allah sesuai tingkat kehormatannya Allah, sesuai tingkat kebesaran apa. Sebab itu Nabi kalau ngajari itu semuanya alhamdulillah, subhanallah. Sama nanti pun ngertos hadis Kanjeng Nabi hamidullah atau sabbahtu, mboten enten. Semuanya pakai redaksi pakem. Nggih, pakai redaksi napa? Pakem. Lah sing ora redaksi pakem iku namung lafat-lafat istighfar, memang kaitannya mbek makhluk. Kowe muni astagfirullah, kula nyuwun sepura Gusti. Nek muni nyuwun sepura mesti kepentingane khazun nasi nang di sepura, nang di swarga, nang kelon berida dari mesti begitu. Paham ya? Sebab itu Quran sing pakem-pakem ora ono bakas istighfar. Quran sing pakem nang pinten? Sekitar 7. Niku termasuk Fatihah. Nggih, ayat kursi. Itu yang pakem-pakem itu mesti tidak ada yang mengaitkan dengan makhluk. Surat apa ya? Itu ono bakas manusa blas. Sebab niku kula bolak-balik cerita, kathah teng cerita teng dunia tasawuf, teng hadis-hadis. Wonten tiyang mlebu neraka. Wis entek ngamek dene ora tau apik mlebu neraka. Ning neraka men wiridan ya Hanan ya Manan ya Hanan. Dan dia nikmati wiridan niku. Ya malaikat yang pusing. Ini orang di neraka tetap muji Tuhan. Ya santai mawon ya neraka muji wiridan. Terus pangeran malaikat kowe tau roh tau laku sing neraka jek muji terus. Ya ngertos Gusti kula nggih janggal. Oh neraka kok muji terus. Terus akhirnya tak kok ibu pengiran. Lha kuwi tak lebokno neraka cek muji aku. Lho napa hubungane neraka mbek kula? Hubungane kula mbek jenengan nggih muji. Kula neraka nggih mboten enten napa. Kula lah perasaan ngoten. Saya sebagai orang alim perasaan kula. Umpama malaikat Jibril ngandani aku, hak aku min ahli nar, mboten enten pengaruh. Apa kalau misalnya sudah begitu saya tidak boleh muji Tuhan, saya tidak boleh nyembah Tuhan? Nyembah Tuhan itu hukum pakem. Hukum apa? Pakem, tidak ada kaitannya dengan neraka atau apa? Seperti saya harus mengatakan 2 tambah 2 itu 4. Saya dapat hadiah apa enggak? Saya kalau waras mengatakan 2 tambah 2 apa? 4. Paham ya? Sama seperti saya harus mengatakan Allah itu satu, Allah as-somad, Allah al-haq. Saya dapat surga apa enggak? Ya harus tetap begitu. Akhirnya pangeran takok, lha kowe kok nyembah aku, amen muji aku piye? Wong kowe nang neraka. Oh, jadi malah diterangno pangeran. Lha napa hubungane Gusti kula nang neraka mbek muji? Ada hubungan. Nah jenenge kawula ya tetep muji napa? Gusti Allah. Nah, ini pentingnya alhamdulillah. Dengan kata pakem, yaitu bahwa cara bahasa balaghah jenenge kalam khobar, kalam sudah dipakemkan, nggak bisa rubah, harus alhamdulillah. Itu hamidani abdi. Terus sampai dengan segala keputusan kepakeman alhamdulillah, akhirnya orang ada isek. Nah, ketika isek ini, rindu ini ke makam hudur. Ke makam apa? Hudur. Nah, makam hudur ini kemudian diekspresikan lewat redaksi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kula namung nyembah jenengan, namung nyuwun tulung teng jenengan. Mari perkara, wis bakat kawula mari perkara nyuwun tulung. Wong terus nafsiri dhewe-dhewe. Nyuwun tulung ngadepi mertua, ngadepi ibu. Nyuwun tulung iku nyuwun tulung dadi caleg, dadi DPR, nyuwun tulung duwe pengaruh. Anggere nyuwun tulung bakat manusa mesti bulat. Lah nek ajane Fatihah kuwi dibari Maliki Yaumiddin. Ora gak nyuwun tulung iku mesti napa? Bulat. Oleh nafsiri wong sepi, sepi. Sebab itu diterangno ihdinas siratal mustaqim, bahwa nyuwun tulung itu sangat erat kaitannya dengan hidayah. Itu siratal mustaqim itu apa? Quran narifi namung alladzina an'amta alaihim. Ya pokoke dalane tiyang sing jenengan paringi nikmat. Itu kan gak jelas kriteriane. Dalane tiyang sing jenengan paringi napa? Nikmat. Nikmatnya Allah itu nomor satu yang jelas itu iman, sama ridho, sama qodho qodar. Ini gue eling-eling. Lalu kula bolak-balik matur, kula sederenge mriki Ahad, Senin, Jumat. Jumat itu kula mulang teng Sarang jam 8 ngantos jam 11 karena gantikan 2 minggu ke depan kula mboten mulang. Kula kok bolak-balik matur, kula berkali-kali ngelepas tonggo-tonggo haji, kula nggih ngomong. Haji itu hebat karena ibadah. Sehingga ibadah yang lain juga hebat. Misalnya kita fakir, ibadahnya sabar. Kita kaya, ibadahnya zakat. Kita alim, ibadahnya mulang. Dan kados kula ini misalnya ditakdir jeng ben kuat haji nggih biasa mawon. Saya lebih bangga saat ngajar karena saya ulama. Saya akan lebih merasa nyaman ibadah kalau nopo mulang. Soal saya secara materi mungkin ditakdir mampu haji, ya saya wajib haji karena saya secara materi ditakdir mampu haji. Tapi itu kan kaitannya maliyah. Karena kuat haji, wajib nopo haji. Tapi kebanggaan kita sebagai ulama, sebagai orang, kebanggaan kita karena ngajar. Wong perasaan kula niku umpama kula ora kaji, ambek kaji mulya kula. Karena apa? Kita harus yakin bahwa Nabi hanya dawuh khairukum man ta'allama al-Qur'an wa. Selagi kita masih ta'allama al-Qur'an 'allama, ya kita menjadi khairukum. Saya sudah gitu. Dan kita harus yakin, saya sangat yakin. Paham ya? Jadi kita harus yakin. Sebab itu an'amta 'alaihim bentuknya kayak apa ya? Bentuk yang digedaki Allah. Dalane tiyang sing jenengan paringi. Jangan tafsirkan. Ya, tapi kemudian itu tadi, orang selalu banyak kepentingan. Sing seneng duit nikmat jadi duit, sing seneng jabat ya nikmat untuk jabatan, seneng wedoan nikmat jadi bojo ayu akeh. Paham ya? Sing seneng pengaruh nikmat ya ono sing nyucupi, ono sing diluk, seneng omongan dideng-dideng wong enggak nggih macam-macam. Terus diterusakan siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Wae pantangane wong takwa mesti paling ditakuti itu kalau Allah tidak berkenan. Pantangane wong takwa mesti tok, jangan sampai punya sikap sing Allah tidak berkenan. Lah, yang paling dekat dengan sifat Allah tidak berkenan, yaitu tidak bisa syukur. Iki rungokno tenan. Kalau kowe kaji ping 100 ya, ngopo ya anggere ra iso syukur ora nglambu swarga. Paham ya? Oke, jadi karena tidak syukur itu awal dari orang janggal dengan keberadaan Tuhan. Sebab itu tidak ada hadis se ekstrim kayak orang tidak syukur. Wong zina hadisnya isih ringan. Wong mateni wong hadisnya isih ringan. Tapi kalau orang tidak syukur, man lam yasykur na'ma'i wa lam yashbir ala bala'i falyatlub robban siwai wal yakhruj min tahti ardi wa samai. Sing ra syukur mek nikmatku, ora usah nganggep aku pangeran. Ora golek pangeran liya, iku entek-entekan. Kon golek pangeran kok sama berbumiku. Terus kok di kok rugen barang ditampung ini ora oleh ning bumi. Ancaman pada zina tidak se ekstrim itu. Paling banter ancaman wong zina mlebu neraka. Iku ning Quran jono istisna illa man taba. Walladzina la yad'una ma'a ilahan akhar wa la yaqtuluna nafsal lati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. Sampai wa ma yaf'al dzalika yalqa asaman terus yudu wa yaqtu dimaran terus sampai isih ora illa man taba. Dosane zina mateni wong iku jek ana istisna illa man. Tapi kalau dosane ra syukur ndak ada illa man taba. Pokoke hukumnya Pangeran baku. Wala in kafartum inna adzabi napa? Lasa itu ora ono istisna, ora ono illa man taba, ora ono. Bang Ben, kowe kudu syukur di mertua ngono. Alhamdulillah. Wis patok. Cocok ra cocok kudu napa? Makanya dalam ilmu hakikat yang namanya syukur itu pakem dalam Islam. Karena semua di Quran gitu. La in syakartum la azidan aku. Wala in kafartum min adzabi lasyadid. Sudah tidak ada istisna illa illa, tidak ada. Habis di situ. Falyatu proban apa? Lho, kula niku saking kepingin nglatih syukur. Sampai saat ini kula latih terus. Kula niku sering urip piyambakan, sampai kula jarine wong akeh di omah niki. Iku tetep sering teng kos-kosan dhewe. Kula sering lunga piyambakan. Saking ingin saya melatih diri bahwa saya syukur itu tidak boleh kena hijab. Jangan-jangan saya syukur karena dicucup santri, disalami, template, dihormati. Saya melatih diri, umpama aku urip dhewean iso syukur ndak? Kadang ning dalan dipisoi wong, wong salah paham dipisoi. Kita harus melatih diri. Ternyata itu tidak apa-apa semua. Kalau kita berlatih harus itu tidak apa-apa. Jangan sampai syukur kita ini Terbiasa dengan hijab. Misalnya syukur nanti duit, syukur nanti untuk prestasi, nah, itu harus kita latih. Kalau ndak, kita akan terjebak syukur bersyarat. Bukan Pangeran sih bersyarat. Syukur nopo? Bersyarat. Bangun politik tapi, bangun kontrak politik tapi koalisi ini bersyarat setelah pemilu legislatif. Hubungan Pangeran harus pakem, ora oleh nopo bersyarat. Jika terus kula sakniki nggih kula kandhani. Anak kula tesih kelas 3 SD kula latih. Kalau bapak nanti tidak jadi orang, seorang nggak senang bapak semua itu nggak apa-apa kan, nggak apa-apa, harus dilatih. Anak saya masih kecil sana. Bukan apa-apa, bukan karena kita gedeng orang, tidak, harus dilatih. Bahwa hubungan dengan Tuhan harus final. Allah wis sama. Harus final. Termasuk final dimulai detik ini juga. Ya, final dimulai detik ini juga. Jangan katakan hubungan Tuhan itu nunggu kita di surga nyaman, kalau di neraka sengsara, itu enggak. Sekarang juga kalau kita dapat ridhonya akan nyaman dan kita tidak ingin surga lagi. Sekarang juga kalau kita dapat sukhtunya, juga sekarang juga kita sengsara, tidak usah nunggu kita nanti di neraka. Lho enggak. Kalau ngerasa teng swarga nggih niki pas mulang, pas senang Pangeran teng swarga. Bukan apa-apa, memang hubungan dengan Tuhan harus dimulai per detik, bukan nanti-nanti. Makanya ketika teng Hikam wonten lau asyraqa laka nuru basirati la ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila ilaiha. Lau asyraqa laka nurul basirah, andaikan mata hati kamu terbuka, kamu akan melihat bahwa akhirat itu dimulai sekarang. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min an tartahila napa ilaiha. La opo akhirat mbok parani? Saiki lah iku wis akhirat. Terus diterangno mbek satu Hikam. Inti daripada swarga itu kan simbol ridho Allah. Inti dari neraka simbol sukhtu. Apa kowe saiki kuat nampa sukhtu? Apa kowe saiki gak kuat misalnya nampa ridho? Umpama kowe wis yakin sing paling penting ridho Allah, sing paling kamu hindari sukhtu, ora usah ngenteni akhirat. Sekarang juga kita punya kenikmatan yang luar biasa karena ridho Allah, juga punya kesengsaraan yang luar biasa karena sukhtu. Lah apa ngenteni sok? Dan itu saya nikmati betul. Kalau tiap detik itu hubungan kula Pangeran nyaman. Termasuk hubungan saat kula jatuh. Karena saat saya jatuh, kalau saya sengsara itu bodoh-bodohnya orang. Misalnya aku jatuh paling banter kan, paling banter misalnya kayak madun kan, wah Gus Baha saiki ra wali, ora kena dinut, misalnya Mustafa. Piye kok ngalim kok ngono? Dan aku nganggep omongane markai-markai iki. Wong ra penting-penting iki. Berarti aku turun derajat. Sangka nganggep madun mestine makhluke Pangeran tenan. Saiki tak pujas ana koyo Pangeran, omongane penting. Paham? Lah kok bento? Sing biasa ora penting ben tetep ora penting. Paham ya? Kulo niku ulama paling biasa-biasa mawon. Masalah tauhid kulo niku pakem. Lah nek GR kula mbok kiye Kusnan wiridan 1000 cek PD kula masalah klasmen. Oh, dekne kakean kula, tak wiridan sampe Pangeran niku kula kula. Saya mulai ngaji ini kemarin iki si kula niku buak, Pak. Nek wiridan kula niku buak. Langsung ya la haula wala quwata illa billah. Alhamdulillah. Karena ini hukum pakem, dengan atau tanpa kita ya alhamdulillah. Makanya ketika alhamdulillahirabbil alamin fa idza qala abdu alhamdulillahirabbil alamin qala hamidani abdi. Nah, kesaksian ulama yang pada tingkat demikian tadi yang kayak saya terangkan tadi, itu kesaksian yang nanti ulama itu sejajar dengan malaikat, bahkan sejajar dengan Allah. Mulane ketika Imam Ghazali ora ana ulama kecuali wali. Ngger ulama kok ora wali, iku ora pati ulama. Mergo kesaksiane ulama disejajarno kesaksiane malaikat, bahkan kesaksiane Pangeran. Iki sing disebut ning ayat syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Harusnya ulul ilmi kesaksiannya setara syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul. Tapi karena hijab yang setiap hari bertebaran, kita kesaksian kita pas-pas. Ini alhamdulillah ngenteni mertuanya opo. Lha iku Pangeran kok didol mertuane. Oh, alhamdulillah hukum pakem, ora iso mbok kontrakno mbek kompensasi apapun. Paham ya? Wong senenge ngenteni ana sing hormat, susah ana sing ngleceh. Salah opo kowe dadi wong Islam sing nganggep manusa pen. Lah soal apa mbek madun yen Pangeran ngongkon wong apian ya apian. Soal sakit mbek wong yen Pangeran ngongkon wong sakit. Dan itu yang hadir setiap detik di hatinya Nabi. Sebab itu Nabi meskipun hukum sosial, cara ngendikan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu falyukrim doi. Semua kebaikan pada manusia, pada makhluk itu karena kontraknya yu'minu billahi wal yawmil. Tapi kalau kita kena hijab, kontrak kita ya karena sosial. Apa yang tonggo jadi api. Hormat tidak umum jadi. Kuwi iku PKI, namun ngeten iki kontrak jenis sosial. Iya. Itu komunis jenenge. Karena kontraknya hanya selalu dengan mak. Kalau kita mukmin sejati, kontraknya bahkan untuk sosial, kontraknya dengan Tuhan. Makanya yu'minu billahi wal yawmil. Kowe juga lho, aku mulang kowe ora krono kowe mantune kiai, mergo perintah Pangeran kok. Mulang. Untuk kontrak saya dengan Allah memang gitu, wong alim kudu napa? Mulang. Itu bedanya Nabi. Mulai kula bolak-balik guyon. Aku ini ulama sing roh nak Nabi Muhammad itu nabi. Nabi anut-anutan Nabi. Ketara nabinya kalau gitu, bahkan untuk hukum sosial saja. Nabi ngendikan man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyukrim jarahu, falyukrim dai, falyaqul khairan aw liyasmut. Semua hukum sosial, entah itu baik sama tetangga, entah cara ngomong yang benar, kontraknya itu karena kita yu'minu billahi wal yawmil akhir, bukan karena imbalan hukum sosial. Tapi bahasa ini mulai tergeser karena orang mukmin sudah anut LSM. Hormat ke wong bin dihur. Tebar pesona biar punya daya tarik wong ora bar. Itu harus kita latih terus. Dengan pelatihan ini terus, maka kesaksian ulama dari setara dengan kesaksian malaikat, bahkan kesaksiannya pengen disebut apa? Syahidahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kenapa begitu? Karena kesaksian ulama tidak nunggu nanti, mulai sekarang. Itu yang disebut nurul basirah. La ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasilan apa? Ilaika. Akhirat parani barang lapo. Sekarang juga dimulai terus. Kowe ora usah bayangno, wah iku makom dhuwur gak dhuwur-dhuwuran pancen kang ya kudune ngono dunya iki. Lane dari Nabi at-taqwa huna wa yusiru ila sadri salatan apa? Mahram. Ya at-taqwa apa? Nah, at-taqwa huna dimulai dari mana? Dimulai dari mental kita tidak pernah mengaitkan semua kejadian illa ilallah wa illa billah. Tapi kalau kita masih mengaitkan kejadian dengan makhluk, itu awal dari kebencanaan, kesirikan. Misalnya senengnya ngenteni di duwe, senengnya ngenteni di sapa orang, ngenteni bojone ramah, ngenteni yo repot. Wong wedok gampang judes, kuwi senenge ngenteni ramah, keselen kowe. Paham ya? Ana apa kesel? Seneng ngenteni santri loyal, wong santri udah keserang. Umat atine jembar hormat kiai ini ora ya janggal. Wong beda politik wis grem. Kowe wis biasa. Oh, apa senenge kok repot, kakean ta? Lah betapa jeleknya kita hubungan dengan Allah kok ibadah bersyarat. Jadi kayak pangeran bagus partai politik tapi ibadahnya kontraknya apa bersyarat. Jadi saling menguntungkan ya Allah. Jadi karena kasar, nggak ulang kasar. Makanya nggih lewat ngaji niki nggih badhe niki mengke wiridan kula pimpin nggih. Kula pimpin maca Fatihah ping 100 itu buat pelatihan nggih bahwa itu tidak main-main. Fatihah dikatakan umul kitab, umul Quran itu tidak main-main. Memang di situ banyak pakem-pakem akan kesaksian Pakem wis dadi undang-undang. Alhamdulillah, segala puji milik Allah. Milik Allah ini itu kula latih. Umpama kowe ngamal ya ora ngrasa berjasa, mergo kowe yakin segala puji milik Allah. Umpama kowe dijasani wong ya ora terus ngrasa utang jasa nemen-nemen mergo kabeh nikmat ya sangka Allah. Ini penting kula atur. Mergo manusa iku ning donya mok lak ibut mok dolanan. Dolanan kaya dakon, ning donya kaya dakon. Kula sebagai manusa nek dikeki dhuwit tiyang nggih perasaan. Misale wong kula lesu dikeki mangan wong nggih perasaan. Tapi sak isa-isane wong ngekeki mangan mergo sing dikekno. Rupa-rupane nasi, sing gawe nasi ya Allah. Lah nek mbok ekstrem no wong nganti iso ngekeki sego mergo iso mlaku ning bumine. Allah. Tetap perangkat terbesar adalah jasane Allah. Paling banter jasane manusa mau mindah kaya dakon. Iki sego ning kene dipindah ning kene. Sego sing asline ning omahe dekne dipindah ning kene. Tak kaya dakon. Tapi sing duwe sego kan tetep Pangeran. Dekne iso liwat ning bumi iki ya bumine Pangeran. Bahkan dekne dhewe Pangeran. Loh, kenapa kamu lebih gampang melihat ini ketimbang melihat sandure ini? Iku jeneng hijab, paham tuh? Kok luwih ndelok apa dari menteri ini apa? Kenal menteri. Kantot. Tunggal iki. Ada baru. Artinya kalau orang itu Allah itu hadir, mesti spontannya melihat Allah. Paham ya? Spontannya lihat. Meskipun pada akhirnya ada syariat, ada aturan man lam yasykurin nas lam yasykuril. Itu hanya aturan syariat. Kasus man kana yu'minu billahi wal yaumil. Kita hormat tonggo bukan karena kita ingin dihormati. Memang syariatnya Allah, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim ja. Terus sama kita matur nuwun mbek menteri sendiri. Iku mergo Allah ngutus matur. Umpama ora ngutus ora ono gunane kabeh jasane menteri-menteri. Kok dia ini berjasa piye mesti dikakno wae wong. Barang dikekno kan wae Pangeran toh. Piro-piro ra diarani jasa. Selonang-selonong dikekno. Wong. Piro-piro mbek Pangeran ra jagep napa? Enggak. Lan kula bolak-balik matur, ibadah paling gampang kok ikhlas. Kuwi dibodhoni mbek kiai iki jare ikhlas uangnya. Ibadah paling gampang napa? Lho umpama ora ana ikhlas kula ora wani nyai. Kula nu nak ndonga mbek Pangeran Gusti, jenengan cek pinter majibno ikhlas. Umpama ora ana ikhlas kula ora wani nyai. Semaring nyai gampang mergo ana napa? Ibadah paling gampang no ikhlas. Kula misalnya kepengen berjasa mbek santri. Dadak kudu duwe dhuwit gawekno pondok kudu mulang dadak repot. Berhubung ikhlas. Kabeh nikmat saking jenengan, jenengan hebat, nikmat kan gampang. Tak pasrahno jenengan malah luwih gampang. Dadak repot tak pikir kula malah repot. Misalnya kula kepengin swarga, dadak ngajono proposal barang mlebu swarga. Dadak repot. Menisan kula nyembah jenengan krana jenengan malah enak sih. Malah nyaman kula. Dadak nglibatno swarga barang dadak repot. Mulane jare sing aran hikam. Nak ngenyek wong ra ikhlas iku contone gampang. Kaifatat tubu iwadun ala amalin huwa muhdihi ilaika. Am kaifatat tubul ajra liman huwa muhdihi ilaika. Menurut keyakinan seorang mukmin, segala amal baik kita itu kan karena hadiah dari Allah, karena pemberian Allah. Kowe entuk hidayah krana Allah, iso mulang krana Allah. Lho bareng wis ngekeki hadiah kok malah wis jaluki obah, kowe edan ta edan, waras ta waras. Paham? Iku padha karo misale madun tak kei dhuwit sak miliar, dene tak kon dagang. Bareng wis dagang ya hadiah kula. Mergo dagang esuk, lho iso dagang tak kei dhuwit, bareng dekne dagange mlaku malah yo oh. Iku gento napa gento? PKI. Jadi hikam oleh. Jadi ikhlas itu gampang. Kaifatat lubu ala amalin huwa muhdihi. Bagaimana mungkin kamu menuntut sebuah iwat, sebuah pergantian, sebuah ijolan ning gone amal sing Allah ngadiahno ning kuwe. Allah posisinya kan ngekeki hadiah, memberikan. Bareng wis ngekeki malah ditul. Itu apa-apaan. Kowe iso hafal Quran ya dikersakno Pengiran, kowe iso mangan ya dikersakno. Kowe iso ibadah ya kersane. Bareng Allah wis ngersakno ngono, saiki mbok jaluki opah. Lho iku waras ta? Sebab itu kita dilatih dalam doa iftitah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati mu'lil lillahi rabbil alamin. La syarikalah. Tidak ada sekutu sama sekali. Termasuk sekutu dengan diri kita tidak ada. Semua amal adalah karena Allah. Mulane jare sing aran hikam, itu sirrinya kenapa tidak muni amil tulillah. Semua wiridan la haula wala quwata illa. Kenapa tidak ada kata tu? Karena kalau ada tu itu kesannya kan amil tulillah. Misalnya Allah di atas. Amil tulillah berarti kan amil tu Gusti kula ngamal. Lah ngamal kula itu tak kekno jenengan. Berarti kan ada saya, ada Allah. Sebab itu enggak ada ajaran dalam Islam begitu. Langsung la haula wala quwata illa billah subhanahu. Udah ada bakat amil tu, udah ada. Pokoknya kula-kula dihilangkan. Malah ada ono wiridan kok saya udah ada. Langsung la haula wala quwata illa billah. Karena kalau ada tuh, amil tuh misalnya, kan ada tuh, berarti kowe iku posisi duwe ngamal, rival. Paham ya? Terus ana Allah ning kene mbok dia ya malam. Kok kondang iso ngeki hadiah pangeran. Lah nek kesaksian wis ngono sing disebut syahida wa annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu napa wa ulul mesti qa imam bil itu mesti adil. Kesaksian paling adil mergo jujur. Kowe nyekseni nek awak ngamal mesti ra adil mergo hadun nafs. Kowe iku sapa kok nyekseni awak iso ngamal. Tapi nek nyekseni Allah sing ngersakno mesti kok imam mesti adil mesti bener. Mergo fa innahu la haula wala quwata illa billah. Mulane kanjeng Nabi nak muji la haula entek ngamek. La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil arsy. Gudange aras. Ora trimo gudange ngamal, gudange napa? Aras. La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil. Tapi ngono ten roh nek bar diterang. Bola-bola dhisik ya mau rutini. Rutinitas. Ya mulane kanjeng Nabi begitu muji sampe napa? La haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil apa? Kita terus kula niki ngaji ini mboten kula niati napa-napa, kula niati pokoke kula jenengan sedanten nganggep kula tetep ahlul Quran mawon. Itu lebih mudah. Karena saya sebagai ulama, tugas spesial saya hanya ngajar. Khairukum man ta'allamal Quran apa? Nak kaji tugas wong sugih. Umroh itu tugasnya tiyang napa? Jadi artinya ngene lho, aku nak pas sampeyan kelar kaji kelar umroh nggo status sebagai wong sugih ngono to. Mergo ditakdir kelar. Tapi nak nggo status sebagai ulama enak pas mulang. Paham ya? Ya kira-kira derajat sebagai ulama wong sugih keren ndi? Keren derajat sebagai apa? Paham ya? Kita harus yakin itu. Khairukum apa? Man ta'allama al-Qur'an apa? Terus niki tabarruk kalian Quran menggeni badhe niki kula maca surat Quran iki bareng nak cerita Quran nggih maca nak sing mboten nggih maos Fatihah mengke badhe niku mengke kula mungkin Fatihah ping 100 ya. Tapi gini wow, latih terus bahwa saat sampean misalnya sampean raro artine, pokoknya pas muni alhamdulillah itu musnahkan semua kesirikan, musnahkan semua takluk kita pada selain Allah, musnahkan semua. Termasuk rasa ra syukur, rasa ra nyaman dalam hidup, musnahkan semua. Bahwa tetap alhamdulillah. Ya, surat Tuhan itu surat juz 16. Ya, 16 terus ngendikane ulama-ulama termasuk teng riwayat-riwayat ada dua surat yang paling sering dibaca teng Aras. Jadi itu surat Yasin kalian surat apa? Tuhan. Tapi nek surat Tuhan sial, populer ya Yasin. Tapi cara surat Yasin iso ngomong ngene. Populer apa? Pulau populer gue pedak wong mati. Cara surat Tuhan Yasin cocokan ya padha larane. Padha napa? Padha larane. Ora pede amal utawa dadi akidah tapi gue pedak napa? Mati. Ya padha bener ya, akhirnya padha napa? Mun gitu 16 mun pagi iki. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata.